Kalian setuju pura? Ki nek majikan apik ya, biasane ya nek awake dhewe kumpul-kumpul karo babu sesama babu ngono lho ya. Misal wong Indonesia karo wong Indonesia, wong Filipin karo wong Filipin, pokoknya sesama babu lah. Kumpul-kumpul lah. Kune majikan ki orang larang, malah ngangkon. Kono kumpul-kumpul kancamu, ngobrol-ngobrol gingke-gingke ngono. Ora wae nang omah wae, bosen ngono. Misal ya nang jowo ya karo majikan ya, karo mbahmu misal jalan-jalan. Ketemu kancamu kono lho ngomong anak kancamu, kumpul-kumpul karo kancamu, aku tak yo omong-omong karo grup PDE ngono. Biasane ngono kuwi nak sing majikan apik lho ya kuwi. Kuwi majikan apik ngono kuwi, tapi iki nak majikan sing ngono kuwi lah. Enek to ngomong majikan ngono kuwi. Kuwi mengeng ora oleh majikane kumpul-kumpul karo kancane. Kumpul sama babu. Jangankan kumpul-kumpul, bang misal ya metu karo babune, karo majikan ngono iki ya. Simpangan karo kancane kowe ngguyu sithik, loro sithik ngono ora diolehi kae. Misal ya ngguyu ngono engko tekan omah ngene-ngene. Kuwi nak majikan sing anu rewel, maafan ngono kuwi. Bener apa ora ngono kuwi? Soalnya mereka itu mungkin ya, sing majikan rewel ya. Nek ya dia kumpul-kumpul sesama babu, miring nak dirasani elek-elek. Lah nek sing majikan apik kan ora mereka. Mle ngene gak peduli karep mbok rasane elek, mbok rasane apik. Soalnya dia pikirannya tidak seruwet kuwi. Pikirannya ki sing apik-apik ngono lho. Lah nek misal dirasani